Bihadrodi Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa dzurriyyatihi wa li hadratil muhammadin syaikhul wali hadratil Abdul Hamid Muhammad bin Muhammad al-Murzali al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Bama al-dumu jahdaka dia tahtari dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man uli utai perkara iku a'dhamul wayakun oboma jahlaka ing budune sira. Irtahta dumada antraksa sira anil ibtidahi saking kawoleh-woleh inda thaifatin ing dalem sandinge kelompok ya sira ingkang gampang to sithik min ibadillahi saking pira-pira kawulane Allah fid dunya ing dalem donya al-munqaridati kang entek Dumala tahsyanu lirawati sapa sira minal iftidhahi saking kawoleh-woleh al-azimi kang agung fi dzalika ing dalem mengkono lah taif fi dzalikal malai ing dalem mengkono lah kecondongan al-azimi kang agung ma'at ta'arrudi dalem sartane madhep li suhtillahi maring bendune Allah wa iqabihi lan siksane Allah al-alimi kang larahake wa siyamilan digiring di aidi zabaniyah di kelawan kekuasaan malaikat zabaniyah wong-wong sing ora duwe isin nalikane benjing sowan ing ngarsane Gusti Allah mergo nyepele karo napa iku dosa bakal dilarak karo malaikat zabaniyah ila sawa'il jahimi maring tengahin neraka jahim dilarak ning ini dulu diterangake ning ana sing dirasake ning apa ning neraka jahanam. Nah iki ning neraka jahim. Ila sawa'il jahim ning tengah-tengah neraka jahim. Padahal mengkotawi ilah ahwal tingkah-tingkah sing dijelaske iki mau sing dilarak karo malaikat zabaniyah iku ahwalu kabiro-biro tingkah sira wa anta halu tawi sira iku lam tasyuru ora sadar sapa sira bil khadri kelawan ngrasa sapa sira bil khadri kelawan ngrasa sapa sira. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu al-dawi iku al-babu nerangi bab asa minu kang kaping 8 wasalasuna lan 30 ibayani dzamil maliku ing dalam jelasake inone bondo bab sing nomor 38 iki jelasake dzamil mal utawa inone bondo bener dunya niki ora iso kaliyan sedaya gawa ning akhirat. Ning aja salah, ana bondo donya sing iso tutup tumeka ning akhirat. Kuwi apa bondo donya sing iso dakokake. Niku sing bijing ngancani awake dhewe tutup tekan akhirat. Sing bondo donya niki berjuang mergo Gusti Allah, ora mergo liya-liyane. Makane ning kene Gusti Allah ngelingke maring awake dhewe kala dawuh sapa wa Gusti Allah taala halimahul Allah. Rupane ayat ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah
an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh aminu kang padha iman sapa alladzina yen awake dhewe ngaku iman ya kudune ngugemi dawuh Gusti Allah niki. Wong iki sing dieleke iki sapa wong-wong sing beriman. La tulhiyo aja nglalekake. La tulhiyo aja nglalekake kum ing sira kabeh apa amwalukum pira-pira bondo kabeh. Jangan sampai harta yang kita miliki melalaikan kita, melupakan diri kita. Melalaikan saka apa? Anzik rila, saka iling maring Gusti Allah. Nggih, lha kok nganti Gusti Allah mendhawuhke ngene iki, Mas mergo ngerti karakter kawulane Gusti Allah kuwi nalikane ketunggan bondo saakeh-akehe nganti kadang lali maring Gusti Allah. Kadang pijer ngurumat bondo sing sak pirang-pirang nganti lali kewajiban. Ora liya kathah contoh sing wonten niku. Ora sadar tok sahabate Nabi sing jenenge Sahabat. Mone fakir duwe apa-apa. Mun njaluk ditungake Nabi ben apa sugih alasane ben saya saged ternyata menungso ki kadang ora sesuai karo omong. Dan terus sugih saya sugih malah ora kober ngurusi ibadah malah ngurusi bondo itu. Di antara kita kadang yang ngoten niku ora sadar to kadang awake dhewe ngrasa kaya ngono. Nalikane ora cekelan duit ngono ibadah kusuke ora karuan. Sregep ibadah. Setumo terus maring Gusti Allah. Ibadah-ibadah sunah dilakukan. Amalia-amalia sing jalur rezeki diwaca. Sholawat-sholawat sing iso benar rezeki diwaca kabeh. Tapi banjur ketunggon bondo sing sapirang-pirang kadang lali. Wiridane wae kadang apa kadang. Ibadahe kadang dilaleke. Sing ngene salat sunah ngono kuwi ceklen duit ngono kuwi ora patek sregep salat sunah. Sing ngene dina esuk maca waqiah ngono esuk lali maca waqiah. Iku kok kek ketunggon bondo. Padahal mikine dielingake la tulhikum amwalukum. Aja nganti bondone awake dhewe niku nglalekake kula yang sedaya maring apa andzikrillah eling maring Gusti Allah. Napa mboten angsal kula jenengan sedaya luwih bondo entuk. Sing akeh entuk sapa sing ora niku entuk sing kudu dieling sesuk kabeh iku ana hisabe. Kabeh ana pertanggungjawaban. Sebisa mungkin walaupun bondo dunyane awake dhewe akeh aja nganti atine iki maus malah gumantung ning bondo dunyane ning tetep gumantunge marang Gusti Allah ta'aluke marang Gusti Allah wala auladukum lan ora pira-pira anakmu kabeh ya kok saged ning kene kok wala auladukum iya wong kadang anak iku iso ndadekke lali marang Gusti Allah. Yang laleke marang Gusti Allah, nek kula sedaya ora iso memahami ngeten iki. Anane malah rasa sing dadekake kula sedaya saya adoh marang Gusti Allah mergo ngurmati apa. Makane ayat berikutnya Gusti Allah ndhawuhake innama auladukum wa amwalukum fitnah. Bondo donya anake awake dhewe iku iso dadekake apa lali saka apa andzikrillahi saking eling Allah. Jangan sampai harta yang kita miliki, jangan sampai anak-anak kita itu menjadikan diri kita lalai ibadah marang Gusti Allah, zikir marang Gusti Allah. Lho napa enten anak mosok lalai lho ana sak pirang-pirang. Apa gak pirang-pirang ngono duwe anak isih ngono sregep dadah ngaji ning endi wae dilakoni. Banjur duwe anak ngono lho ora ngaji Mbak. Ora ngaji ora anake ki apa rek. Tutupe rada gedhe ngono kuwi nek ditinggal meneh. Yo ora ngaji yo. Ndak ora ngaji Mbak. Ora iki delalah wis ana isine meneh. Wis ora dikel mangkat apa ngaji. Guru mati yo apa lho ora mangkat ngaji meneh. Anake iki butuh dihitung nganti sak tutuke tuwane ora sida mangkat apa ngaji. Mergo apa yo niku wae.
kadang niku perkara sing awak dhewe senengi iso dadekne lali marang Gusti Allah. Gusti Allah mujine ngono kuwi, lha awakmu senenge apa? Sing kok senenge misalkan ngegim ngono kuwi nek kowe ora iso ngandaleni kadang lali apa lali wayah. Sapa bengi bari isak nganti tekan apa subuh. Bukan ngegim ngono kuwi, tapi jajal wiridan rasa suwe-suwe 15 menit ngono wis ora betah. Lha niku wae mergo apa iso ndadekake lali. Wa man utawi sapa wong iku yaf'ala gawe sapa man zalika kono tulbi makulah ika menggotai mengkono lah man huyo ulaik ibu al-khosiruna biro-biro wong kang padha rugi. Wong sing ngono kuwi termasuk wong sing apa rugi. Al-munafiqun ayat 9. Wa qala lan dawu sapa Allah taala innama amwalukum amin pestine utawi biro-biro bondo kabeh wa auladukum lan biro-biro anakmu kabeh iku fitnatun dadi fitnah. Lho napa sakit bondo dadi fitnah? Saged bondo iku dadi fitnah. Lah iya ketoke ora tau ngerti kerjane itu kok bondone sak piran. Ternyata dene nek usahane jual beli apa online. Kan yo iso, tapi wong sing ora ngerti ngono kuwi lha iki kira-kira ngomong kok iso sendiri kok yo ngono. Nyambut dhewe ora tau ora kok ning omah terus kok duwite sak pirang. Bondone kok sak pirang. Wa auladukum lan pira-pira anakmu kabeh. Lah anak ngono kuwi iso dadi fitnah. Lah kok saged lho mungkin anak di lain sisi bisa membanggakan wong tua, yo iso di lain sisi iku ngrugikno wong tua. Lah kok saged lho saged. Kadang wong tua dicerita elek karo wong liya ora liya yo sebab kelakuane anak. Lah yo wong tuane pinter kadang ngandani anake kok ora iso. Yo ngoten niku. Padahal sing salah ora wong tuane, sing tumindak salah lho kok anak. Ojo dikira wong apik ngoten niku terus lolos dari ujian-ujian sing model ngeten iki. Urung tentu kadang tunggu wong apik-apik, wong sing gendah-gendah ngono kuwi iso malah saka wong cedhake dhewe. Lho ana yo nabi sing terkenal. Sopo? Nabi Nuh. Ngono kuwi sing diuji yo. Anake mbangkang, bojone mbangkang ora gelem apa mento. Sopo ngerti diantarane jenenge sedaya sesuk ana sing diuji anake ora pate ora genah mungkin sak senenge dhewe ndulurung kandhane apa angel ora usah bersandar suruh setelah sing Nabi Nuh ana ujian ngono kuwi meneh mung awake dhewe menungso biasa. Ning aja serta-merta menyalahkan wong liya, aja serta-merta nyalahno anake. Yo kadang delok awakmu dhewe. Banyak terjadi cobaan hidup diri kita. Tidak lain dan tidak bukan itu karena perilaku diri kita sendiri. Ojo senengi nyalahke wong liya terus aku jare ora cah disalahi wong liya. Padahal ora laris mesti iki ditutup karo wong iki. Makane wong lewat ora diweruh nek aku warunge yo buka. Ojo seneng nyalahno wong. Mbok yo koreksi awake dhewe. Seperti seseorang ora patek meneng be awakmu, yo delok sapa rene bisa kenalikane sadhe duwe keluarga kowe ora menurut karo wong tuwa. Nah anakmu ngapusi be awakmu ora usah nyalahke anakmu, delok awakmu dhisik kenalikane be wong tuamu ngapusi napa ora. Ngoten niku wong kabeh iku karena tadi mutudan kowe ngutangi sesuk yo bisa. Kowe yo kudu wong ditentenan lho. Anak nurut sapa nek ora nurut wong tuwa. Niku sapa nek ora nurut wong tuwa. Ora bukti karo wong tuwa wis entenan wae. Bantah bisa. Ben entenan. Ora suwe. Gusti Allah iku mati kok. Wallahu ta'ala Gusti Allah. Indahu iku dalam sandingi Allah ajrun utawi ganjaran azimun kang agung. Gusti Allah sing mau bales nalikane kula nyenyas yo tampa sing model amwalukum wa auladukum fitnah ngene iki pasrahno malih maring Gusti Allah. Anak iku sing gawe sapa? Gusti Allah apa bapak ibu? Gusti Allah.
Nak yakin nak wong tuwa bapak ibu iso gawe anak aku tak pesen kupenge model 5. Iso menungso gawe anak tak pesen aku wis. Nak iso gawe kudu dipeseni ra opo iso. Misalkan wong iso gawe meja kursi dipeseni kon gawe meja kursi iso. Ya sing gawe iki Gusti Allah. Wong tuwa bapak ibu iku mung sebagai apa wasilah peran. Nah, kowe ngomong kok gawe anak kok sangar-sangar menawa ngomong gawe anak iso ya aku tak pesen. Sing modele kupinge 5. Kiwon tengen kene iki terus dhuwur, terus iso terus tengah kene ono 1. Iso ta ora kira-kira? Mungkin saged. Cangkeme kok yo sing mangaping munggah medun, sing mangaping kiwon tengen nggih orang-orang. Iso ora? Terus gaya menungso pengen gali apa? Lha anak niku tiripane Gusti Allah, patusane Gusti Allah. Nek yo iso. Tak pesen aku ning tangane papat ngono kuwi. Sing tangane yo iso suwi kaya manuk ngono kuwi. Ben iso apa mah? Iso apa ora kira-kira? Ora saged, kadang menungso yo salah kaprah kuwi bahasa umum. Ini gaya ning pengen gawe apa? Kuwi mau perantara. Nak Gusti Allah ngono ngersake lho. Ngono kuwi bojomu kumpulino pirang-pirang dino nek lumayan dadi ya ora bakal dadi. Bismillahirrahmanirrahim. Nalikane tampa coba ngono kuwi pasrah meneh maring Gusti Allah. Awak ngadepi anak sing kanggo kandhanan iki. Ngadepi urip sing kadang wangel nang kandha. Sing loro. Ngono kuwi ora usah susah. Mung kuwi ono sing gawe sapa? Gusti Allah ngono maring Gusti Allah. Ya Allah, ane kula kok model koyo ngene iki kok kula lakukan maring jenengan tata mawon model kok piye. Kula menut maring jenengan. Itu lah kok Gusti Allah ditata karo Gusti Allah. Ning ana prosese ya ora iso cepet koyo awake dhewe. Ya kadang awake dhewe ora sabar terus yo ning mangkel yo mahal. Seperti besok awakmu untuk coba ngono kuwi itu sing pas ora karuan denahe ngono kuwi. Angel kandha nane sak senenge dhewe rasa susah. Iki cobamu berarti. Seperti cobaan mungkin kok iso diangkat derajatmu dadi waline Gusti Allah. Lho ono lho, wali diangkat Gusti Allah ki mergo sabar ngadepi bojo. Sabar ngadepi bojone iku. Lho wis ning ndi wong wedok iku kaprahe doyan ono. Ning ndi wong wedok iku kaprahe lumrahe doyan ono. Nalikane awakmu bawa sesuk dilo-dilo bojomu rasa seneng. Diwale pemikirane lho berarti bojoku bahagia. Sak polahku gila kabeh. Wong dhewe kantuk ora digunani wedi loke. Ngono kuwi ora rasa. Sapa reti kuwi wujud bahagia. Tongko ngono kuwi kok kadang angel kandhane ngono wis pasrah. Lha bojoku ora sing gawe kok dhewe Gusti Allah. Pasrah lho kowe marang Gusti Allah. Pasrah nang Gusti Allah kita lho Gusti Allah. Nah awakmu kok kaya-kaya duwe dosa kaya pengen merubah wong sing ora bedah dadi benar, ora iso. Wong niku hakikate saking Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Makane ketika didhawuhke wallahu indahu ajrun azim. Gusti Allah kuwi sing maha bagus. Paman mongko tawi sapa iku intaro milih sapa man. Malahu ing bondo iman bawala daulan ing anak iman. Karena wong niku malah milih bondone, milih anake alaman ngalahake perkara. Inza wali kang menjaluk sandinya Allah, fakot khosiro mongko teman-teman kuno utawa rugi sapa. Itu termasuk wong sing rugi, termasuk wong sing kuno. Wabodana lan tegese rugi sapa man. Khosro dan kelawan rugi temenangan aziman kang agung. Kan ditambah khosro dan aziman. Waqala lan yawa sapa Allah. Man kana yuridul hayat tad dunya wa zinataha. Man utawi sapa wonge. Iku kana ana sapa man iku yuridul ngarepake sapa man. Al hayat dunya ing urip ana donya. Wa zinataha lan kepaese dunya. Al ayat terus sapa surat ing ayat. Surat Hud ayat 15. Maqala lan dawuh sapa wa
Kalla innal insana layat. Kalla hak yo pasti. Kalla hak to pasti. Innal insana setulune menungso iku layat bro. Yakti lacut utawa sewenang-wenang sapa insan. Wis pasti wis mestine wis dinas kalla innal insana layat. Arro'ahus tauna Arro'ah Yuntoh weruh sapa sira hu ing insan istana semuge sapa insan. Menungso ngono kaya awake dhewe ya Allah semuge. Semuge kuwi asline ora sugih ning kaya wong sugih. Kaya dene Gembagus. Gembagus ki asline ora bagus ning kaya wong Kemayu ki asline ya ora ayu. Ning penampilan ning ngumpuli wong sing asli ayu. Kuwi jenenge istana. Ngono kuwi istana kuwi asline ora sugih ning macake kaya wong sugih. Wis tenan biar aku urusan gampang. Lho aja salah dosa. Takon, bahkan mau ketemu wong sing wis kok gampang ngono kuwi akhire dadi gopeng ora dadi apa genah. Wis kok nganti aku gampang lho. Urung tentu gampang, aku sira mau ngersake ora iso. In arro'ahus al-alaq ayat 6 tekan ayat 7. Pasti nek menungso iku dosa menake dhewe suwenan. Bala haula mengora no doyo nglakoni taat iku maujud wala kuwata lan ora no doyo ninggal maksiat iku maujud illa billahi kejaba kelawan Allah al-ali kang mahdur al-azim kang agung. Ora liya ngono kuwi awake dhewe iso taat ngene iki iso nglakoni ibadah. Iso nglakoni ibadah wajib, nglakoni ibadah sunnah. Iso nglakoni kewajiban, iso tarkul ma'asi, ora liya la haula wala quwata illa billah. Dibalikno ning Gusti Allah, aja balik ning awake dhewe. Lho awakmu kok iso pinter. Lah yo aku karang sregep nah sinau sak kemaumu sak kemaumu nak Gusti Allah urung kersake pinter yo urung iso. Nalikane kula yo suwe ana rasa keakuane. Angel kula yen setuju kok pengen dadi wong sing genah. Angel. Lho acara iki iso lancar yo guru-guru aku. Sithik-sithik kok mesti apa? Aku. Lho aku kok ora aku yo ora iso berhasil. Aku kok kan ora aku ki ora bakal berjalan. Aku iki guru-gurune aku. Lho iki kok iso resik yo mergo kebersihane kuwi ati. Lho tentu. Pintar murid-muridnya so pintar juga ya gurunya jangan aku dari orang itu ya sama hati orang ya wong sing iso ameh niku mung Gusti Allah makane la haula wala quwata illa billah pilihno kabeh ning Gusti Allah. Mungkin anakmu kok iso pinter anakku kok iso ranking terus ya mergo tak sinaoni terus aku sing nyina urung tentu ya nyatane yo akeh sing sinau ya ono ya ini nyatane ora ndang pinter sak pirang pinter bali ngelik iku sing iso buka ati iki Gusti Allah sing iso pinter Gusti Allah sing kudu dieling apa kula yen sedaya penting diwayahi nglakoni kewajiban dilakoni wayah ngaji wayah mangkat ngaji mudeng ora wis ben penting aku teko mangkat ngaji. Kok wayah mudeng ra yo mudeng karepe dhewe. Wayah Gusti Allah ngeki aku kepinteran, wayah Gusti Allah ngeki aku pemahaman kok ra yo paham karepe dhewe. Kok kabeh ku ana prosese. Kabeh ku ana prosese ora iso bin salah bin abrakadabra. Lho ke ora kok gampang malih telapak tangan ngene iki ora malih gampang. Ya wae dhewe dadi wong apik, dadi wong genah ki ana prosese. Jadi wong ngono iku ana prosese. Yo awal mula terbentur terus suwe-suwe jadi terbentur. Awal mula kita terbentur terus.
suwe-suwe terbentuk. Suwe-suwe terbentuk. Kaya dene gelang sing mbak-mbak Bu ngono kuwi mbok kira langsung dadi gelang ngono kuwi. Mboten. Emas-emas ngono kuwi dibentuk apa mboten? Dibentuk, diobong dhisik nanti apa leleh dengan suhu yang sangat panas. Baru dicetak ge iso dadi kaya ngono. Lah nek wong sing ora kuat diobong ngono kuwi, ora kuat dibenturke ngono kuwi ora sensor. Ora bakal terpakai. Ora bakal terpakai. Ibarat botol-botol sentet ngono kuwi iso ana gunane. Iso gawe nutupi celah-celah sing bolong cilik. Botol kuwi sing apik iku sing apa? Utuh. Ora ketak sentet kudu sentet yo. Sigar tengah ngono kuwi. Ora sigar separuh. Ya wis terbentuk ning yo rada sentet ngono kuwi. Yo bisa ana gunane, iso ana manfaate. Iso gawe nutupi celah-celah sing bolong-bolong sithik ngono kuwi. Mong iso gawe apa gendem. Timbang gelas ora masuk ning iso. Lah botol kan ya padha lemah. Ning botol kuwi mau melalui proses sing gelem terbentuk yo tidak. Yo diplek-plek, bahkan nanti dipres dibentuk, nganti saking parah nganti apa diobong. Betek-beteke iso nganggo ning yo padha semono nalikane kula njenengan sedaya pengen dadi manungsa sing sempurna, manungsa sing apik, kudu iso kabeh bali marang Gusti Allah. Kok asli manungsa awake dhewe iki makhluk sing makhluk sing apes ora duwe daya apa-apa. Ora duwe daya apa-apa, kekuatan apa-apa, kejaba kekuatane awake dhewe iki saking Gusti Allah. Iso ibadah aja gawe awakmu. Kula njenengan aja gawe iki pengen gawe kula njenengan. Aja dumeh iso sregep ibadah terus ngelek-ngelek sing wong ibadah. Lho nek Gusti Allah gendak malik apine awake dhewe kok piye? Kula njenengan ora ngerti. Sapa ngerti sing selama iki awak dhewe elek-elek sesuk malah dadi wong sing apik. Justru kok awake dhewe kecangan, kok oleh-oleh iki yo kepangan omongane dhewe. Jebule wong sing elek-elek luwih apik saka awakmu. Awakmu sing dhisik apik malah saiki dadi wong sing ora patek apik. Bahkan saya parah dadi wong sing ora apik. Nah kali niku paham iku betul kalimat la haula wala quwata illa billah. Menungso iku ora duwe daya nglakoni taat lan ora duwe daya ninggal maksiat. Kejaba kabeh iku wae aweh diwenehi pitutur saking Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala alhaakumut takatsur. Iki manungsa, kaprahe manungsa ngene iki umrahe ngene iki. Manungsa ora ngrasa puas. Senenge lupa ning kadang iman gawe meneh mati. Duta kadang kula jelas dulu perlu menikmati urip ngoten niku perlu. Pengen mangan enak, pengen enak kok beri Tuhan. Pengen jalan-jalan, pengen refreshing, jalan-jalan refreshing. Ya Allah ya kok mengumpulkan duit terus nanti lali dari meneh mati. Suwe-suwe ra krasa umure saya tua nganti lali sesuk bakal ilangnya lali. Berarti wong ngono kuwi wong senenge lumpuk-lumpuk nyenengke anak putune ninggalake bondo sing sak pirang. Lho nggih, perlu sedekah bondone ya disedekahke iki gawe samu sesuk ning akhirat. Awake dhewe seneng ra lumpuk-lumpuk. Sepatu ngono kuwi lho sak pirang. Lha iya sepatu ora mesti kudu saka siji. Kudu saka siji. Kok meneh ora kok enggak dadi kudune nang lemari kudu saka 10. Sak pirang. Dincu ngono ya ora cukup siji. Piro Mbak? Dincumu piro? 3, 4, 5. Sak pirang. Wong manungsa iku jan senenge lumpuk. Senenge lumpuk. Senengmu seneng misalkan ngono kuwi. Napa misalkan kowe pengoleksi jam. Ono jam mesti kundul saka apa siji. Ora puas. Loro ya kurang tambah piro
telu kurang yo mesti tambah piro Pak? Ono manati meneh, tuku meneh dadi piro terus menungso kuwi senenge lungguh makane dileke al-hakumut takasur. Lanjutan lagi hatta zurtumul maqabir. Ora sadar hatta zurtumul maqabir, hatta zurtum sehingga teko sapa sira. Zurtum maknane cilik yo teko al maqabir ing biro-biro ku jadi wah ini nalikane riyen ngoten ku ada sering dicek iki ngoten. Urip iku dene. Ojo kok iso lumuk-lumuk tok ning ora iso meneh mati. Engko bakal kena penyakit sing jenenge yutani amwala yutal ibti. Senenge lumuk-lumuk. Isone ndako-ndako kuwi motorku, kuwi mobilku, kuwi omahku. Omahe sak pirang-pirang, tungune sak pirang-pirang. Nek dekne ora iso wis ora didaya lan kemampuan dari menikmati. Karena ono kemampuan daya dari menikmati. Lah sing enak pripun? Yo urip niku dinikmati. Bismillahirrahmanirrahim. Alha nglalekake kum ing sira kabeh apa at-takasur wakeh-wakehan bodoh. Apa at-taka suruh wakil-wakilan bodoh iki wis lumrah menungso. Apa meneh adik saingan karo wong liya. Wong liya tuku motor, melu tuku apa berarti ngono. Oh, motor anyar yo kudu aku yo. Akeh-akeh walaupun niku mah wis ana motor 4 5 ngono kuwi wis murah. Lah padahal pateke menungso ngono kuwi. Lha gitu. Misalkan ngono kuwi ana tanggane tuku kulkas. Padahal ora iso ngatur-ngatur ngono kuwi. Asline ngono kuwi ya nek mah wis ana kulkas lho. Wis ana kulkas kan. Ora trimo kulkas kok apik banget. 3 pintu sisa. Melu-melu subuh. Kok kadang ae ora awak dhewe ora penting ora butuh ngono wae anggere panasen karo wong liya, penting apa tuku. Tanggane meduke mobil ya kene atine rada panas sithik ngono ya melu tuku mobil. Ora ketak ora tau ngono penting ning arep omah ngono mobil. Ora ketak ora iso nyupir ora masalah iso kadang opo sopir penting ning arepan omah ngono mobil. Ataka wakil-wakilan lumpuhno akeh-akeh lumpuhno bodoh. Nyamari lah kamu kuwi, awak itu ora iso njogo rasa atine ya ora iki nek lumpuh-lumpuh kaya bodoh sing tak pirang-pirang. Kabeh gawe diilang. Bodoh sing sak pirang-pirang kuwi mau ora ana bodoh sing digawe ngancani sesuk tekan ning Umum teata zurdu menakobir. Orang liya berarti rakyat kon nyenengke anak, nyeneng anak-anak. Ya padahal kuwi bondo dunya sing ditinggalke kanthi sing ora benar kuwi malah njajike tukarane anak. Jadi tukarane anak-anak. Wakeh ngono niku. Sing wong niku umone rukun buyut rukun iso bisa jumrah mubarakan apa wae. Ya kan saya setuju ya. Kalau eling dina bana sing ngono iku akeh sering jawab. Ojo nganti awakmu sesuk kuwi nganyang utawa ngarani babagan waris. Diwene sepiro tombo. Diwene sepiro tombo ora usah ngah-ngah. Aku kudu semene, aku njaluk sing bagian cedhak, sing keramaian ora usah. Sak wae wong tuwamu ditambani, ora usah kakean ngani. Dadi wong sing nrimo, sing konaan, wis janjine Gusti Allah. Nah awakmu nrimo, iku berarti wujude rasa syukur. Nak kowe konaan bakal muncul rasa syukur. Nak kowe syukur kok bakal ditambahi nikmati. Yo delalah ngono kuwi ana sing nampa
apa sing diwenehke wong tuwa ora ngarani itu lha iso tuku tanah saangga tanah sak pirang beda karo anak sing kangenan ngono kuwi terus didadi pengen apa-apa ngono kuwi geblonge dhewe sithik berarti istilah ngiris geblong pengen mobilannya ngiris geblonge sithik meh manduknya anake meh apa-apa ngono kuwi geblonge diiris sithik yo ora tumonjo yo mergo apa kuwi mak ora buta ora tumonjone itu ora sing nampa ngono niku yo delalah ngono kuwi ora ketan ning gone tepas ora nyenengake blas ning gone perengan sisa tak kali sisa tapi dekne lego lino nampa apa sing diwenehke wong tuwa yo dhewe Gusti Allah la insyakartum la azidanna yo ditambah dolalah yo iso mulak untuk bentuk iso tuku tanah sing liyane nganti iso dadi juragan tanah. Ora ana ceritane wong rebutan warisan karo dhuwure kok dene sugih ora ana. Boleh ana ning pikir ora ana. Wong rebutan di dhuwure babagan warisan tanah kok dene sugih itu tenan cerita. Dadike berangro iki. Dadike tanah saya kawen kuwi. Wong iku wis semestine. Makane Nabi pesen maring awake dhewe. Nek awakmu madhol tanah ojo lali duwite ojo dindake kabeh. Nah iso atur tanah duwite kuwi mau tukokno tanah maneh. Tukokno tanah maneh. Mergo apa? Yo niku wau. Nek ora iso ngelola kuwi mau bakal tukoken. Bismillahirrahmanirrahim. Niki alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Iki lek jawab iki sawfa ta'lamun. Apa wae dhewe ora ngerti. Pikiran ini ngendi? Kok ora iso mikir. Ibarate utake done men. Waktune entek ilmu berbodo dunya akeh-akehan dunya nganti ora sadar umure ning dunya iki saya kurang. Apa mbok kira urip ning donya niki saya suwe saya kuat? Mboten. Urip ning donya iki saya suwe saya kuat apa saya loyo? Saya loyo ora ana critane wong saya tuwa kok saya kuat. Mboten enten. Ora percaya mbahmu jek balapan kuwi. Makane dikira-kira ora ana critane ngono kuwi wong urip ning donya iki kok saya tuwa saya kuat. Mungkin saya kenal ngono kuwi mangan daging-dagingan kuat, wah seneng kuat. Tapi jasa umur tidak biasa. Wedi apa undune melu apa ucul. Mungkin nalikane saya kenal kaya ngene iki kula jelas dhewe mangan mobil lagi wah seneng. Tapi nek wis kadung tuwa ngono kuwi bakal menghindari. Mungkin awak dhewe ngoten iki saya kenal ngene iki mripate saya jelas, kupinge saya tengen mudeng iki. Saya tengen mripate saya jelas. Omong ini saya jelas ngeten iki. Tapi kok tutupe wis tuwa ngono kuwi kadang mripat yo mulai rodok blawur, kuping yo wis mulai rapate apa tengen omong kudu nyedak. Omong yo kudu rodok dan terkadang omongan cangkem iki mau yo rodok rapate apa jelas berbigil karepe iki. Awakmu sing kuat ngono kuwi njajali. Sesuk tuwa ngono kuwi mbok kira enak. Ora enak kadang yo iso apa duwe penyakit apa butet iso obah karepe. Mungkin awake dhewe umur-umur semene iki turu iso nyenyak, turu iso kepenak. Ning nek wis tuwa, turu ki ora iso kepenak. Lho kata sing dilo ngomong tuwa ngono wis umur 70 munggah turu ki ora iso apa nyenyak. Jadi syukurana urip ning dunya iki kudu disyukuri. Ning sing kudu dieling iku mau aja nganti urip karo iki umure ora krasa ning dunya iki entek ning ora mentingke utawa ora mikirno akhirat. Padahal kula saya wis ngerti wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat iku lanjut. Dunya iki kok sedih kok. Delok ora suwe. Ning dunya iki delok. Awakmu koyo wingi lho, awak mesti ra pengen ngene. Kita oke pilih lulus yang baik. Saya ikut sesuai wis A. Kita ikut pilih lulus alias lulus saya ikut wis U. Dorang masuk apa?
Kita iki pingin lulus kuliah, saiki wis duwe bojo. Kita iki pingin di bojo sebelum wis duwe anak. Yo urip ngoten niku ora krasa. Koyone kita iki cepet banget kok. Ya jan cepet wong urip ning dunya iki jan cepet. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hubbul mali utawi seneng bondo. Wasyarafilan kemuliaan. Ibu yung bitani nukulake karone apa hubbul mal karo syaraf. An-nifaq ing sifat nifaq. Bil qalbi dal mati. Wong sing nguber donya, sing nguber kehormatan, sing nguber kemuliaan malah bakal ndadekake apa munculke sifat nifaq utawa ndadekake munafik. Wong wis kadung ngumpul segala cara akan dilakukan demi ambisi nyater capai. Ora peduli sapa kanca, sapa dulu. Pokok ngalang-ngalangi yo tak tabrak. Yo tak wis babakan bondo ngoten niku. Filkor binggal mati kama yang dulu kaya oleh nukulake apa al-ma'ubani al-bakla ing jananan. Kaya dene banyu iki mau sing iso ndadekake jananan-jananan iku mau dadi tukul. Biji-bijian iso dadi tukul iku mergo banyu. Awakmu mungkin kalau nyasui ora tau ora winae. Hidup-hidup kaya udan ngono kok iso tukul karepe dhewe. Ora tau nandur kangkung ngono iki hidup udan kok ya iso tukul pinggir-pinggiran kali ngono kok iso tukul kangkung karepe dhewe. Ya iku mah ibarate wong sing seneng donya berlebihan terus wong sing buru kemuliaan iku kaya dene wong sing memunculkan sifat apa nifaq utawa ndadekake munafik. Wa qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Madzibani ora utawi serigala loro. Doriani kang buwelak karone. Arsala kang diculake apa? Ursila kang diculake apa? Tiba. Fijari bati gunamen ing dalem kandang wedhus. Iku bi aksara kelawan luwe akeh apane ifsad dan rusake fiha ing dalem jari bati gunan. Iku ibaratake ning kandang wedhus kita colno serigala loro. Misalkan wong ingon-ingon wedhus niku nganti 100. Colno wis serigala loro ning kandang loro iku mau. Iya kira-kira wedhusnya ludes nama mboten? Ludes. Wedhusnya entek. Ya ibaratnya iki mau wong sing mburu donya berlebihan, wong sing mburu mulya berlebihan kuwi ibarate ngeculno apa iki wau, ngeculno seri dalan ning kandang wedhus. Yo tek wedhus piye ing dalem jari berarti kono. Min hubbi syarafi saking seneng kemuliaan wal malilan bondo wal jahilan tegese padha kemuliaan utawa keluhuran fi dinir rajul ing dalem agamane wong lanang al muslimi kang muslim malah grogoti amale awake dhewe ning atine niku mone apik wedhus iku ibarate mau gambarane sing apik. Perkara-perkara sing apik ning atine awake dhewe iku bakal iso rusak. Bakal iso ilang nalikane muncul rasa napa niki mau kubul mal, kubul jah, kubul syaraf niku iku iso ndadekake apa rusak. Buru kemuliaan, buru penghormatan, buru dunia sing berlebihan iku malah merusak atine awake dhewe ndadekake munafik. Wa qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Halaka rusak sapa al-mukfiruna
mongkang ngakeh al amala angen-angen sing suwe. Amal iki turu amal iki angen-angen sing dawa. Al amala angen-angen suwe, makane maksude iki ya sing murate iki pengen urip suwe ning donya selawase. Sapa al-mukfiruna wong kang ngekehake al amala dawane angen-angen suwe urip donya, urip ana ing donya. Iki malah dadi dosa. Wadah cerita kuwi wong pengen bertahan hidup abadi sampai mencari ramuan keabadian. Jebule malah menunggu ramuan itu Pak sing ndadekake ndekne apa mah sapira. Akeh lho nek ngono cerita sing pengen ngombe air keabadian, nyatane sing ngombe ngono kuwi ya tetep apa wae mati ya bakal mati. Wala dawuh sapa Nabi di kelawan hadis li ibadillah yang dalam biro-biro kawulane Gusti Allah kada yang mengkene wa kada lan mengkene. Wa qali lumalan iku sithike banget perkara hum utawi. Hakada iku wau utawa ibadillah, hum utawi ibadillah. Wakilalan diucapake, apa sing diucapake ya Rasulullah hidup Gusti Rasul. Ayu ummatika utawi endi-endine umat sira iku sarun luwih elek. Terus para sahabat takon, ayu ummatika sarun. Nabi umat jenengan sing elek model iki. Ora dawuh sapa Nabi al-ahniya'u. Aihum iku al-ahniya'u, pira-pira wong sugih. Wa qala lan dawuh sapa Nabi saya bakal tumeka. Ba'daku ing dalu sakwise sira kabeh sapa kaum ya kuluna kang padha mangan sapa kaum atau ibadunya ing wenake ing pira-pira wenake dosa wa alwana halan pira-pira warnane dunya sesuk bakal temeka kaum sakwise awakmu kabeh iki sing dijamu berarti para sahabat. Yang muluna atau ibadunya mangan perkara-perkara sing enak ning dunya iki. Ya men saiki ra yo wis kabeh enak. Ora ono saiki sing wong kaliren ora ono. Ora ono kaliren, onone wong sing kurang apa syukur. Ora ono sing uripe rekoso kangelan, asline yo wis kepenak kabeh. Mung kurang apa syukur. Wayar kabuna modho numpak sapa kaum. Farrohu ing baguse yang kabut kendaraane saiki yo apik-apik. Ayo to, wong saiki kendaraane apik-apik kabeh. Motor minimal ning omah iki yo telu kan apa. Sing lanang duwe dhewe, sing wedok duwe dhewe, anake duwe motor dhewe. Ya kabuna farrohu tumpakan itu ape-ape, itu mewah-mewah kabeh. Al-khayla yo jaran. Jaran iki kendaraan pribadi, cara saiki ya sepeda motor, mobil. Wa alwana halan biro-biro warnane koyo. Kok iki macam-macam motor ya sak pira-pira. Macam-macam mobil ya sak pirang. Bahkan tiap tahun ini yang jenenge perkembangan teknologi itu semakin canggih, semakin maju. Itu bakal metu meneh keluaran yang terbaru dengan fitur-fitur yang menjanjikan. Bisa ono kuwi wong kudu nyoba mobil dhewe. Saiki ngomongin turu mobil iso mlaku karo dhewe. Ngono kuwi. Iku rumong ketoke apa? Ketoke numpak ning ora kaya numpak. Ketoke kendhaleni ning kaya-kaya malah dikendhaleni. Iku dewe Nabi pun terbukti napa deretan iki? Terbukti. Wayang niku nawan padha nikahi sapa kaum ajmalan nisa'i ing luwih ayune pira-pira wong wedok. Wa alwana lan ing pira-pira warnane nisa. Saiki sing digolek ora piye agamane, ora didelok sapa keluargane,
ora didelok piye kepribadi yani pokok ayo lendah ngono. Wayang ibuna ajmalan nisa. Pokok ayo wis ndang ayo. Ora penting kowe anae sapa. Ora penting kowe mondok ning ora penting pendidikanmu piye. Ora penting kowe nasabe koyo piye. Penting ayo wis ayo lendah. Lha kok saiki ora golek model itu. Padahal gawe Nabi mereka kowe iki fakfar bila izin talibat yada. Kakang menunggu sesuk nek boleh bojo iki boleh wong wedok sing mudeng. Boleh sing mudeng agama. Ada orang mudeng agama lha sesuk anakmu piye nasibe? Kok meneh mosok Al-Qur'an ora patek ciko. Ora jauh sebelas. Lha sesuk anakmu sing nututi sapa? Lha padahal kuwi anak iku sing pertama kali didik iku napa ibu. Makane enten istilah al-madrasatul sing didik anak pertama yo makne kuwi mau anak makne gaweane hak lha piye. Ora kowe ngarep turunan sing genah yo mustahil. Wong saka pabrik sing ora genah yo mesti turunane yo ora. Wis ibarate ngene. Saka pabrik kursi sing nyetak kursi kok kira-kira menurut pabrik kursi mesti nopo jam kira-kira. Ya kursi to. Saka pabrik kursi kok benar jam ora mungkin menurut jam. Ya kuwi mau. Saka pokoknya ora gendah kok ngarep-ngarep sing nopo turunan sing gendah. Lho iku genetik anak. Paling akeh sing menentukan anak iku genah apa ora wis saka genetik saka ibu. Saka pemikirane, saka karakter. Makne ora genah lho iki. Ibarat kowe ngomong ibarat kowe nganti tirakan model piye tak saka produk genah jelas tetep ora jelas. Makane cekelano dawuhe saka wawuhan Nabi golek Allah wedok sing mudeng agama. Aja sing penting ayune, ayu ki bonus. Permaksine ayu. Angger kowe duwe gotone sawan ora sing ngombe sandi. Kok ana ketok glowi ngono ki. Ya ketok bening ngono. Ning urung tentu wong iku gelem sinau agama. Nak golek ayu saiki ora ono wong wedok elek, kabeh ayu. Ayu kabeh. Ora ono sing elek ayu kabeh. Ning iki gua ngono lho, iki gara-gara wong wedok boleh bening-bening kabeh. Ora ono sing elek. Ning saiki sing angel sing longko golek wong wedok sing duwe karakter sing apik. Sing mudeng agama, ayu saiki wis ning keluarga. Keluarga itu juga pokoke ketemu wong wedok. Nek urung tentu ngono kuwi ya men saiki sing longko kuwi golek wong wedok sing kuat karaktere, sing kuat kepribadi, ya sing kuat agama. Ya kuwi justru semakin langka akan semakin dicari. Kowe nak pasaran ya dianggap kowe wong-wong umume ngono kuwi. Maka jadilah orang yang langka. Saya langka, regane saya. Ora ono critane barang langka kok murah. Karena sing murahan ngono ya sing barang-barang ngono kuwi sing ora jelas-jelas ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wayang diruna ajmalan nisa wa alwanha wayal bisuna lan padha nganggo sapa kaum ajmala thiyabi ing luwih baguse pakaian. Pakaiane apik-apik kabeh saiki. Awake dhewe ora ngalami zaman winter kan. Ya, pakmu mbahmu pasti ngalami zaman apa pakaian iku diwen winter. Iki warna ijo kok dadi warna apa? Tapi asline sing pakaian sing padha. Ya saiki wong dhisik ngono kuwi wong tuwa zaman dhisik pengen klambiane aku ngendani nak apa bodo. Ya saiki kadang sasi pisan klambi. Bener apa betul ini yang tradisi Nabi? Ya jelas kok. Pakaiannya bermerek-merek kabeh. Tapi merek itu tidak menjamin kualitas yang memakai. Mereknya apa terkenal masih itu orang terkenal ya tetap biasa. Tetap biasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa alwanalan ing pira-pira warnane siap pakaian saiki model wae ra karuan. Nek model piye? Model kabeh bagian. Sing model sapi, sing setengah sapi, setengah sapi. Tapi lembane ra yo ning sapa sing meh kan mentu. Iso nganggo awake apa? Lalu itu kedua, kau butuh non utami pira-pira weteng minal kali disanging perkara sing sithik. Weteng iki kudune pakai. Lah tasbihu ora kudu warep apa butuh. Weteng iki lho nek oleh terus mangan terus. Maknane iki makna simbolisé wong sing ora duwe rasa puas. Mangan ngono kuwi mangan terus nek ora duwe rasa apa mau banget mangan bisa mangan ngono kuwi godhog mie mangan terus kok sing dipikir mangan terus padahal wong kakek mangan kuwi dadi apa aras di antara ini Maloro te wong kakean mangan kuwi mau ndadike aras-arasen mesti kok suwe-suwe yo akan menjadikan malas suwe-suwe yo awake ora gelem obah suwe-suwe awake saya apa tambah apa ora tambah pintere tambah bobot tenan ora bobot ilmune tapi berbobot awake saya tambah asing tambah ilmune apik ya tur meneh wong sing kakek mangan kuwi mesti jak mikir gawane lho sing ana pikirane mangan mumet-mumet aku kudu apa mangane ojo kakean mangan sak cukupe sing cukup secukupnya. Makanya kayak perintah berhentilah makan sebelum Cuman itu dimana warat nanti kebuat boyo-boyo bisa kepes kebuat kono kuwi wis nanti belegean ngono kuwi dene sapa dinek diombe ben apa metu aku di meneh ngono kuwi malah ngajake nak wong sing ora terus wong iki malah nyiksa awake lu kudu sadar kok kemampuanmu to. Oh, aku ki nak mangan porsi ini semene. Uangku mung sak centok yo jajal sing 2 centok. Mesti ra sadar karo kemampuane dhewe, kudu paham karo kapasitasé awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an usulan pira-pira nafsu bil kasiri kelawan perkara sing akeh latak ngau orang nompo nafsu. Jadi itu terbukti. Awak dhewe duwe iki apa kowe iki duwe kabeh, ning ora duwe rasa apa. Nrimo ora duwe rasa apa. Nah, pakaian yo sawine sak pirang. HP yo duwe, kendaraan yo duwe. Apa-apa duwe kabeh ning isih kurang rasa syukure, isih kurang rasa nrimo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.